Assalamualaikum. Cah, kates ning ngarep omahku pating gembrandul saiki. Enake diapakni ya? Ya opo lek dijangan ae. Cah, tak kandhani, lek ngepek kates aja sing ngene iki ya. Soale iki urung enak, ngepek o sing wis gedhi. Sik yo, deloken iki. Neng online lho, kates entah didol 15.000 sekilo. Apa ra ya luarang? Beh, jian pokoke iki urip ning desa wis paling penak sembarang garek mitil ning tegalan. Ayo gak usah kakean omong, langsung ae nyiapne oseng kates. Deloken yo cah, bahan sing dikanggokne. Kates 6 siji sak meniki gedine atau terserah sampean wis sepiro pingine. Katese dionceki, terus diirisi koyok korek api dawa-dawa ngene iki, terus diumbah karo banyu uyah ben trutuwe sing marakne gatel ilang. Monggo iki bumbune, lek gak kober nyatet kenek didelok ning deskripsi video ning ngisor. Tambahane kecap sak sire sampean. Terus banyu putih setengah gelas. Sing terakhir lenga dinggeng gongso. Bahane wis nyepak kabeh, ayo saiki mlebu pawon kita masak. Bumbu-bumbune brambang, bawang, lombok, lombok gedhi, lombok cilik, tomat diirisi kabeh. Terus brambang bawange digongso dhisik nganti wangi. Lombok cili, lombok gede, tomat, godong jeruk dicemplung nih. Banjur kates dicemplung nih. Diublek terus, nanti kates alum. Banjur dicuri banyu. Kecap. Lek kecap iki sak sire sampean ya, pingine sapiro legine. Lek aku senengane rada akeh. Uyah, sak mene dhisik ae, wedine kok kasinen. Soale engko terakhir kan dicicipi. Gula. Kaldu bubuk. Aku nggae merek iki, tapi yo sak sire sampean lek pengen nggae merek liyane utawa ra diwehi yo ora popo. Terus diudek. Ben bumbune rata merasuk ning KTC. Nah, banyune yo ben sat. Aja lali diincipi. Rasane pas apa urung? Lek kurang ditambahi. Ketoke lek ngene iki wis mateng. Banyune wis sat. Terus dientas, kompornya dipateni. Lah, yo iki, oseng kates. Bahane gampang, masake yo tinggal cemplung-cemplung. Rasane, muantep iki.
ngalah-ngalahi panganan ning restoran. Apa maneh lek dipangan karo sego tiwul apa sego ampok? Biuh, ra toleh-toleh. Ya wis sakmene ya, Cah. Iku mau cara gaene oseng kates. Matur nuwun wis didelok. Ojo lali di-subscribe, di-like. Terus komentar juga yo ning ngisor. Apa maneh lek wis njajal resepku, aku seneng maca komentar-komentare sampean. Ngono ae yo, Cah yo. Wassalamualaikum.